selawase dadi buruh. Sok kapan aku dadi dirjen. Padahal aku wis berusaha lho. Biyen zaman sekolahe bijiku apik. Inggrisku entuk 9 lho. Dindum cah 3. Lah kok saiki malah melarat. Ndek kanca nyambut gawe ora karuan identitase. Mbah Marijan macak wedok. Ngawur. Wong Kris Dayanti kok ndadakno. Nek kuwi keris kala munyeng. Oh, wong ki mbok ya ndelok ta, Kang. Lho, samudanane bojo iki ya apa sih? Ajer apa susah? Kok ya ora didelok babar pisan iki rumangsaku kok ya ora keker karo bojo. Sing lanang ki sing ndi lho? Lha kok sing lanang sing ndi? Aku ki sing lanange kalah omong. Lah terus getun aku biyen sing taksirke mboke lho. Oh, dadi getun karo aku. Golek liya Kang, golek maneh. Ditenono ya, roh aku konangan aku mati dening aku ya. Warangan mangkane awakmu arep tak jak ning Sidoarjo. Ngapa? Nggo buntet di sumur lumpur. Nek ra kowe ra ngatasi. Kok iso kaya ngono iku lho wong bojone kaya dielek-elek, ora malah disayang-sayang. Mangkane tak sayang-sayang ki yo ndelok. Lho, delok kurangane apa? Bodine, rupane. Oh, wong wedok kaya kurak. Emang kamu preman apa aku? Awake iki mestine iki dadi wong wedok ki lungguh ya iso demes. Kayak sinden ku lungguh iso mak plek menak. Nah ya. Kowe janggerar lungguh kok wangel men. Jane keganjel apa? Keganjel apa? Baru malah ganjelan kan lungguh iso mak plek. Monggo, lah kowe janggerar lungguh kok ungkak-ungkik. Ujane sing melu kuwi apa? Wong ki mbak ya mangkane wong sampean iku ora tau apa jenenge duwe setya karo wong wedok. Kurangane apa aku ndek bojo? Kurangane apa? Nyatane sampean iki selawase ora tau berdoa. Wong ki mbok ya berdoa nek bengi. Ben apa? Lah aku iki ya ben ndang anggarapeni. Meteng. Ya meteng wong aku iki dadi bojomu 30 tahun. Tapi ora duwe anak. Sing meteng kupingmu kuwi lho. Lho kok kupingmu ta? Lah wong wedok ora karuan bongkot pucuke kok. Mateng. Kaya ngono kok ya. Ya Ilyas. Kok Ilyas? Wedok kok jenenge Ilyas. Dudu Ilyas. Elsia. Apa? Else. Kowe arep dipek Pak Parni Hadi ning RRI kene. Oh iya ta? Mergo RRI iki butuh ben RRI iki kuncara. Heeh. Ulang tahun September ki mbutuhke tumbal kaya kowe. Pak Parni Hadi ki bar entuk wangsit. RRI ki iso maju nek ditumbali wong wedok Rainaga. Apa? Wong kok ya karo bojone kok malah liyane iki nek dirangkul iso mak piye ngono ngrangkul kuwi iso mak tuk. Apa? Kok ya wedok kok dodone semen blawu. Walah ya, aku jane setia lho Kang karo sampean iki aku ki sayang banget ngono lho. Sayang apa? Mbak ya aku ki dirayu sithik-sithik ngono ben lega atiku. Nom-nomane wis tak rayu. Lah piye wong iso rukun? Nah, dirangkul ngorok. Wong sak lumrahe kaya wong wedok ke. Wong wedok ku belajar nembang nyinden kowe ora.
Wong wedok kok belajar nambal ban. Kok iso yang kaya ngene iki ngewang-ewangi wong lanang, ben bebane ora abot. Tak rewangi nambal ban, tak rewangi becak. Yo poker-ker. Wong wedok becak. Buka tambal ban nenek dor seneng. Nah, ya ta. 1000 dor 2000. Kenan, Pak. Sopo? Glenon. Sapa iku? Oh, kenapa? Kok suara wedok? Sapa? Oh, arek iki. Heh, Sayur suara tahu wedok iki kayak sapa yo? budak. Sayur tahu kayak budak sampean. Cari ayu tapi kok budak aduh kena. Nanti dulu. Sabar dulu. Curiga aku nang saya wedok itu. Aduh, jangan. Sabar dulu. Saya mau tanya. Kacek tombo onggomban ya wani iki. Terusno. Ora. Terusno. Juga aku saiki wis tuwa. Hati-hati aja banter-banter. Apa? Kowe iki jangkris cincing-cincing ngono kuwi flu burungmu kumat. Pak, ini istrinya ya, Pak? Nggih. Aduh, kalau bini apa dulu tukang parkir sampean? Bening. Ngomong apa, Dul? Aduh, kena tak oneng. Ngocak apa? Ngomong apa iki? Sampean share mana? Oh, Nyaman apa? Nyaman. Nyaman itu enak ta? Nyaman kuwi panjak tukang rebat. Oh, share nyaman sampean. Oh, namanya. Nama. Iki. Oh, jeneng ta. Ya Allah. Kang. Aduh. Koyo kumat. Elsia, nek ngono kon kenal awe Wayang Sari ya. Telur. Mayang Sari sapa? Telur. Sapa? Wayang Sari iki lho, cem-cemane dheke. Lho iya. Iya. Mayang Sari. Kaplokon ayo. Ayo, terusno ya. Jare ambek Mayang Sari, heh. Hati-hati kecer neh. Oh iya. Ayo cek. Wong karek luruhe dek iki ceblok sitok lho. Tangan. Katanya. Katanya di sini ini pada kok nelek. Padepokan. Oh, di sini pada poan. Nggih. Rumahnya Aa Gatot. Aa Gatot. Gatot. Poan, Engki. Padepokan Gatot sapa? Aa Gatot. Saya tempatnya Resa. Sampean Resa. Resa ya tapi maksudku. Oh, resa tapi oh. Golek iku lho. Pati katarak. Wong ini kok Resa? Resa ya tapi. Iki Resapi. Iku maksudnya. Boten kula ajeng ketemu kali Pak Dukun. Sing pundi niki dukune? Lah Oh, niki. ketemu kiai. Aduh dukun kok kak dhewe kelam beli melarat sampean niki. Lho. Dukune melarat jare Kang. Bagaimana kita bisa percaya pasiennya sampean dukun? Aduh ketok kulite kena. Lho. Ya apa iki? Sak sirku to bah kurang nganggo popo ora urus aku. Biasane dek kene adek teh ganting. Loh, Coba nanti adek adek ganting gini. Ana adik-adik ya, Lah? Enggak ono. Lho. Celekan Wedok luru itu. edan kabeh. Kok Wong lanang kok dipetani kon nganggo anting-anting. enggak ya ana celengan iki lho. Celekan. Kowe iki mikir awakku ku lho, bengi iki aku judeg. Lho juga kenapa? Lah nek Pak Basowi barang ludruk apik awake dhewe. Lho. Dono tamu maneh. Farmasi le. Loh, farmasi obat-obatan ta, Kang? Loh, monggo. Alah, ayo napa kabare, Kang? Masa. Ora kepethuk biung. Masa ngapain bingung? Oh, kene biung alah. Ben. Wong lanang dirangkul. Ora apa-apa Wis gak apa-apa. Wis ora apa-apa. Iya, Jarnai. Kecewa wing kok. Kok iso kecewa apa yo? Ketoke mau jejeri wis kecewa. Iya, betul. Kecewa dong. Tempuk ing gawe kecewa. Kecewa apa kurangane apa aku ayu? Maria siapa? Duh, Alak deh. iki iki ngon-ngonku. Kleru dul. Arwah poso selo besar mulut. Kota apa deh? Kok yo ulan dadi. Mundula sing jaga padepokan kene. Sing joko kene ngoten lho, Kang. Ingat sing kok. Sapa? Era. Duor. Duh, pernah. Caki run dah. Nggih. Engki was. Nggih. Padha beres. Beres. Beres kencur ya. Wis diawur e pokok. Tajuk dina. Monggo. Sampean Sera. Apa?
Loh, klebun kan? Sengko. Klebun mendokon. Ada apa ini? Pi. Pi. Klebun. Iki mendokon kan ada apa? Teko neh teko. Kan. Waduh, nolot kok dasar mendokon apa iki? Juga mati. Lah iki wong Manado iki. Sapiku mati. Kira apa yo? Ludruk kok cuampuran kok. Arya penyerang Manja. Hi guys, how are you? Aduh, lot kok ini. Yes, anak kontes jenenge Beyes. Cak Kiron lali tambe aku. Sapa ning? Aku Sutet binti Marijan. Apa kabar, Cak? Ki sing duwe sirup Marjan iki. Berarti Mbak Marijan iki gelem mudhun terus ngetekne pabrik sirup Marijan. Rungokno lah keluhanku Iki arep rene iki bodho ngopo ndelok? Silakan ngomong. Sampean keten apa? Aku ki goleki AA. Lah nek kowe golek AA lah iki kulino eek. Ngene lho. Ya. Aku ki pengusaha. Pengusaha. Sapi perah. Sapi perah. Susu. Ya susu perah. Heeh. Dek Tanggulangin Sidoarjo kono lho. Heeh. Sejak ana lumpur iku, Ha-ha. lumpur lapindo iku. Lumpur. Lah yo mari iku dadakno sapiku kabeh menopause. Lah sing lapisan Sapi kok mak sampe menopause kuwi. Wah, kesekan. Lah padha karo sapiku iki. Bojoku kok. Sapiku. Bojoku terus Mun kok udah perlu. terus ya apa? Ya apa nek sapine menopause terus ya apa? kamu belum selesai omong, dengar dulu ngobrol omong. Jadi sapiku itu anu yo, apa ini mau menopause, dan tidak keluar air teteknya. Susu tak kei apa godong Vitamin, katuk, godhong katuk, wis diwene apa-apa. Gak metu. Gak metu. Saiki akibate, Dek. Pakan ana godhong pring. Kulitnya bekonyo. Sama sapa maneh iki sing teko iki? Waduh, nak genep iki, nak gilep iki sapa wong soge iki rek? Cek cereme rupane, Dek. Wong soge. Pring. Oh alah kok. Lho ya apa? Awakmu tarun. Aku saiki nang kene. Kok niku ya apa, Ron? Duwe wedi waktu niku balekno. Dodol wedhus iki kan dodol gawa minggat. Sepurane sing dus tak gawake lanang to. Lah tak kawinke karo iki. Mandar ki. Awakmu kok rada cilik to, Ron. Cilik dikerek iki lho. Sing jaga kesehatan kok ya esuk iku ngombe susu, sore ngombe susu, awak tetep fit. Sing diombe gak sapa wong iki kotakan kok. Wis belas gak piye. Susu sapi lho. Susu ki nang mata ora apik, goblok. Kowe iku nek nang anu ya ana 4 sehat, 5 sempurna. Nasi, lauk, sayur, buah dan susu. Aku ora ngurusi anu 4 sehat. Susu ki nang mata ora apik, goblok. Lah sing apik Ya nek dodo. Kok kowe tak urus kowe. ya tetep nang gone kono mosok nang kene ae. Sing apik nang Dodo. Iya, padha karo iki. Ana apa? nek ana kene iso niyo apa. Enek tamu penting. Monggo Gusti. Kayak genaro ayak iki rek. Oh iya, genaro ayak iki. Ongkeane, Run. Ambine sam-saman, Bu. Sopo jeneng? Gak kene kacamata gak ketok. Apa? Lek di kacamata kok. Memang wis takon iki. Terus Ongkeane lho, sapa jenengmu? Lali. Pripun? Sopo jenengmu? Antonio Banderas ngono lho. Ngemut tikus kok. Kene iki brengos. oh brengos. Ojo sembarangan. Kirun Kirun, nggih. kowe iki sopo? Bengong kan? Bengong. Ayo. Ludruk teluhe sing edan 6. Kula Kirun. Kirun. Jenenge Kirun. Sing banter gitu. Soge tapi gak nyandak. Menika paring asma Kirun, Kirun, Gusti. sampean pun ngenyek kula. Abdi sampean Kang Kabul, Kang Rukiman,
Cak Kuprit, urung tahu dicokot kirik. Ayo, cokot. Coy kula ngangkrek apa? Ora kok sayangku kok. Ron, Dut, aku mrene iki kudu ketemu karo Kiai. anu Kiai kula. Iya. Padepokan mriki. Iya. Kono sik rene apa ngono Kang? Kowe maju to, aku nek ro wong brengos ki wedi. Iya Kang, Kowe rak tempe diris wengos. apa? Kacek saice milih sing brengos. Oh iya. Ayo, yes. Ngapunten Gusti. Wonten wigatos napa? Pengen pinanggih kalian kiai nipun. Tak kira nek aku ngomong karo kowe, Nggih. kon gak iso wangsuli. Aku kudu langsung ketemu karo Kiai. Langsung? Iya. Oh, bicara langsung. Oke. Oke. Aturan. Kiai wonten tamu. Rantos sekedhak pergi Kiai taksih wonten wingking. Monggo Gusti katuran pinarak. Aku gak iso lungguh, weteng rada gak enak. Oh, nggih. Untungnya mules soalnya. Kula ngaturaken sembah pangabekti dhateng panjenengan. Iya, Kiai mboten nonton kula goleki mboten pundi. Yo nang ndi to, Kang? Iki manang ndi? kowe goleki sapa? Yo goleki kiyaine wong ana tamu kok ndadakno. Kiyaine ning ndi? Ya tak golek ora ana. Delok ndang. Ron, Ngapunten. Ron, Apa? dhisik. Bojomu iku bendina ngombe jamu galian ngosek ta. Ngomong kok ngene. Ron, aku tak takon. Nggih. Ludruk kok ana Osama bin Laden? Kok kudu Brengat brengut adik mikir